Iki negara sing nganggo tatanan ora sak gelemu dhewe kaya ngono. Mbah ora idep aku ora gagas. Wis kebangetan para Sentana Praja anggene nglarani atine wong cilik. Dina iki para kawula wis entek kesabarane. Mula sisan gawe negara iki bakal tak orat-arit, tak awut-awut. Aja ngawur patrakmu kaya mengkono. Negaramu iki wis kondang nggon tata krama lan kasusilan. Kowe beda panemu kena, beda pilihan monggo ning aja ngobak-obak karo katentreman lan kerukunan. Ora gagas. Ora nggugu karo lambemu. Para kawula wis ora nggugu karo gunemane para Sentana Praja. Negara iki dadi rusak, tatanan dadi bubrah, wong cilik padha melet-melet merga saka srakae pejabat negara. Apa meneh taun ngarep iki bakal ana pilihan. Kowe mesti padha kakean janji sing tanpa bukti, jare mulyake para kawula ning nyatane mung golek mulyamu dhewe karo golonganmu tok. Para kawula wong cilik tetep melet-melet dadi keset, dadi gediban. Aja ndok kebyah-uyah kaya mengkono. Ora kabeh Sentana Praja elek. Isih akeh pejabat sing jujur, wicaksana lan tresna karo para kawula. Buktine endi? Buktine endi? Apa kira-kira ora melek mripatmu? Ora krungu kuping utamu saiki wis becik lan resik. Utamu saiki wis becik lan resik. Papan wisata saya ngrembaka. Wewangunan saya indah, sono panembah anyar tur megah. Gedung budaya Bawira sing apike kaya ngene. Sawangen manunggale Sentana pejabat karo rakyat satemah taun iki kutamu wis maju lan mantap. Ora nggugu gunemu, ora nggugu karo lambemu, lambemu dhewe. Hey! Oh! Yeah!